arep ngaji kon Fatihah. Inti Fatihah sapa? Fatihah niku cerase Kiai Muhsin, jare Pak Kiai Muhsin. Lamun Fatihah ngono kan yang dibarane. Mbok angel iku. Lek sing dikirimi Fatihah ndak teko cereke balik yang sing maca. Tapi pertanyaane lahumul Fatihah ngono ki yo hume ki yo manut niate sing maca apa piye ngono aku ya ora paham. Sing pahamane cara Pak Yantur kok sayun al-Fatihah sayun ki opo Pak Yantur yo bingung. Kok ana kata tasawun al-Fatihah sayun ki opo gitu. Oh piye bajuri piye jawabane sayun al-Fatihah ngono. Wah kutu-kutu wal ngatogo ngono ya. Ndak paham kan. Rakyat Pak Bajuri. Rakyat no maca apa ngono lah ngaji. Kaya Fatihah tok ae. Istikharah sik diwaca apa. Ya Rabbina min khatam lasan kira sabihi wa turiyatihi Rabbana hadil bika Nas'allahu bihil mukarramah al-Fatihah. Fadilatul ta'allumi niku dereng Dikala Umar Kala Umaru Itu nggih Maqala Umaru radhiyallahu anhu ngendika Umar ngendikane ngene ya ayuhan nasu he eling-eling para menungsa alaikum netepana sira kabeh bil ilmi kelawan ilmu fa inna lillah ngoten niku insyaallah fa inna Allah fa inna lillah alif niku kokean gara-gara fa inna lillah mengkostune iku kagungane Allah subhanahu ridaan ana selendang. Aku tahu ngaji pasaran yang ploso jazuli ridaan ngono ki mergo asline mubtada ya ridaan utawi selendang. Akan inaridaan yuhibbuhu kang demen sapa Allah ing rida paman talaba baban paman sapa wonge talaba nuprih man baban ing sak bab minal ilmi saking ilmu sapa wonge nuprih to luru Mbah Yai kuno maknane luru. Luru ilmu, ora golek ilmu. Nek golek kuwi kan mencakup akeh. Cukup luru ki pancen jan luru kacang kudu teluwaten sithik. Ilmu golek ki ndak bener-bener ki luru. Jadi ilmu kudu kaya wong luru. Kecil pun harus diambil wong luru kok. Ndak kudu gede. Iso nyapeh ngono oleh duit. Ilmu kene larang banget to. Iso nyebut untu ngono wah sing golek wong pirang-pirang. Ilmu. Iso imam tahlil ngene kan penarak nggih lor lho mulai madhep itu. Sak lingkungan ki ora mesti kabeh sing imam tahlil. Penting tahlil. Wah aku ora hafal loh. Pamantola baban ilmi sapa wange luru sak bab sangka ilmu rodahu mongko njlendangi ing man sapa Allahu azza wa jalla
biridaihi kelawan slendange Allah. Iki jenenge bahasa indah iki. Ora kok Gusti slendangan tenan ora gitu. Fa in aznaba mengko lamun dosa sapa man dan ban ing sak dosa siji istaktabah mongko mangklah utawa maidu sapa Allah salah samarat kaping telung amalan li Allah yaslubah drapun ora atau supaya ora dedil sapa Allah ing lidah sebentar kalau li Allah yaslubahu supaya ora dedil sapa lho kok ngono supaya ora dedil sapa angel lek sama coba piye iki maca dan dia di Allah yaslu bahu kan hunen ini kan Allah yaslu bahu orang dedel sapa Allah ing man tidaahu ngono ing srendange Allah zalika mengkono sendang ngono ae wa entatawala senajan dadi suwi bihikan man apa zalika zanbu mengkono dosa kata yang muta sehingga mati kok aneng wong gue sabab sangka ilmu dening Allah dikai selendang dening Allah nek dheweke kesalahan satu kuwi diseneni ping 3 bisane tok ngono kuwi berarti senene maksude selendange ben ora dedel jan dosane teko mati selendange malah tinggi ae kok ngono saking murahe Gusti Allah memberi kemurahan karo wong duwe ilmu. Ngono tok ya. Lek ana aku tak dosa bolak-balik aku ndek ilmu. Karepmu lah lek kaya ngono. Ya cocok ngono ya. Lek diitung Pak Haji iki lah yo ndak usah salat lah apa-apa. Lek kok hitung lek diitung sapa wonge salat fardu ning Masjidil Haram satu sholatan padha karo sholat 100.000 kali. Mecal piye kaya ngono. Berarti ora usah salat lek itu, Mak. Berarti turah we. 100.000 kali engkono sak wulan. Berapa ratus ribu kali ya. Kan tak usah salat sik ndandungan. Ngono ki jarene Pak Kyai Ansor hadis targhib demenake. Cara wong saiki sini memotivasi. Iki ya ngono ya aja dosa. Wa qala Akhnaf rahimahullah ngendika sapa Akhnaf rahimahullah kadal ulama ayyakunu arbabah. Kada parek sapa ulama al ulama iku ayakunu yen to dadi sapa ulama iku arbaban dadi pangeran jarine Aknaf ulama iki mendekati dadi pangeran kowe ngono ya opo dan banget nih to masalahe wong karo wong di ilmu ki wong liya kan biasane sangat tunduke wa kullu izin lam yutat bi ilmin fa la dzullin masiruhu wa kullu izin saben kamulyan lam yutat kang ora di dasari bi ilmin klan ilmu fa la dzullin mengko maring asar apa masiruhu nggon baline izin kehormatan tanpa dilandasi ilmu akhirnya ya ketok tapi ya eneng ceritane iki anu eneng wong
biyen ki ning Mesir kono. Roh ulama-ulama serbane gede-gede dicucupi tangane dening kaum. Kuwi nek wong pengen sijining dina ing pertemuan para ulama dhek tuku seragame kiai serbane gede serbane piye ngono. Pokoke macak Syekh Al Azhar melu nyang palagan. Akhirnya ya cucupe wong to tangane. Bareng ngono kan bingung. Piye ya nangis ndonga karo Allah juga dikai ilmu to jere. Ya dadi wong alim. Dongeng kuwi lek kena dipraktek nek saiki napa enak. Pakai wong dongeng ya. Waqala Salim bin Abi Al-Ja'ad. Nalika sapa Salim bin Abi Ja'ad istaroni maulaya. Ki budak asale ya. Istaroni wis tuku ing ingsun sapa maulaya bendoro ingsun. Bisalah simaati dirham kelawan rego 300 dirham. Wa a'taqoni lan merdekake sapa maulaya ing ingsun. Aku mbiyen jaman cik budak dituku karo karo Gustiku 300 dirham. Ning aku dimerdekake. Fakul tu mongko takon ingsun. Bi ayyi syai akhtarifu. Bi ayyi syai kelawan endi suwi-wiji akhtarifu nyambut gawe ingsun. Sitaku usaha apa? Wis dimerdekake iki. Kan yo njaluk saran karo surakane ngono. Fakhtaraftu mongko usaha ingsun bil ilmi kan ilmu. Nek iki ngaji ae. Pamatamat mengko durung sampurna. Li kedri ingsun apa sanatun setahun. Runganti setahun aku mengkhidmahkan diri dalam ilmu. Kata-atane saengga teka ing ingsun sapa Amirul Madinah, Amir Madinah. Zairon kali ziarah. Falam adinu ora meruhake ingsun to ora ngidini ingsun lahu maring Amir. Asale budak dimerdekakne terus khidmah karo ilmu ora nganti setahun wis disowane karo wali kota Madinah. Wali kotane mbiyen ya demen ilmu mestine ngono. Khalifah sing demen ilmu lagi Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid kuwi ahli ilmu. Ceritane neng awale kitab insyaallah. Neng kono yang cerita. Nalika Imam Syafi'i didakwa ndalangi pemberontakan ana Yaman kaum Alawi, Imam Syafi'i tertangkap. Nah, akhirnya sak pasukane utawa sak rombongane iki disowanake nang Baghdad menghadap Harun Ar-Rasyid. Hakimnya langsung khalifah. Bareng teko giliran Imam Syafi'i. Imam Syafi'i menghadap Harun iki sik dibalui wesi sikile. Ben jaja mlayu. Bareng menghadap Harun Rasyid, Imam Syafi'i muni, "Assalamualaikum ya Amirul Mukminin." Waket Harun Rasyid. Ya mesti wong disalami mesti jawab toh. Waalaikumsalam, nak tengok. Jadi wawancara. Ketara Imam Syafi'i duwe ilmu iki kon nyepot senggune. Apa? Harun Rasyid wis teko ilmu iki lali. Aku khalifah penguasa dunia Islam kuwi cetukan Imam Syafi'i ahli ilmu ki wis wong ahli ilmu karo ahli ilmu ngono wis lali iki mung pasen iki penguasa ngono. Wawancara ngomongan bab Al-Qur'an. Imam Syafi'i ya iso. Pun sampean tanglet napa kersane omongan bab ilmu lali lek kuwi mung pasen atau tahanan pemberontak. Ora sah dihukume nidolne ngono.
dilepas disangoni 1000 dinar. Kewantong 1000 dinar ngono. Kan ngetutne ajudane. Satpam kerajaan. Toko luar sana kono balik. Ajudane takone. Piye? Apa sing diperbuat karo Ibnu Idris Syafi'i? Anu Gusti, yatrane didum-dumne wong. Jadi duit 1000 dinar iki karo mlaku cetokan dum-dumne sampe sing Joko-Joko ya lumayan. Jare Harun Rasid, bener kuwi Bani Hasyim. Ngono ki watake Bani Hasyim, ndak patek ngreken karo duit ngono. Mulane Pak Hasyim yo tukane gendeng bareng. Tapi Pak Hasyim ngono ya. Sampai objone yo preman oleh temen. Jadi Harun Rasid ahli ilmu. Saya tahu takok sing iso jawab Imam Syafi'i. Harun Rasid itu tahu ngumpulne ulama-ulama nang Baghdad kono takoni. Pertanyaane ya angel. Saya takok ngene. Aku sok ki swarga apa neraka? Ngono. Angel takok. Harun Rasid pertanyaane. Kula menjing niku swarga napa ten neraka? Ora nang iso jawab. Imam Syafi'i tok maca. Wah, piye jamu? Jangan pun tahu dosa napa dereng. Aku iki krentek dosa ae urung, ngono Harun Rasid jawab. Krentek sir dosa ki urung Harun Rasid. Oleh ngoten terus warga, nek kata-kata terus iki. Wong pinter kok kan ndak wani, lek ngono swarga ndak wani. Lek terus lek ora. Oh, cerdas Imam Syafi'i. Lek ngoten terus swarga mesti to. Dosa ora tau lah mesti swarga to. Krentek dosa urung lek terus. Lek ndak terus. Pinter Imam Syafi'i. Aduh Imam Syafi'i ora nang tak. Imam Syafi'i mondok yang Madinah. Ini kan dinunutne kafilah. Jarene iki aku. Yang anake rondo, bapake wis mati ning Gaza. Ora Gaza perang karo Israel ki ndak Gaza mbiyen rong dikuasai Israel. Teko nggone Imam Malik, sir mondok Imam Malik. Jarene Pak Kiai ku. Telung dina iki sekolah ra nggo buku, ra nggo kitab. Neng ngono. Takone karo Imam Malik. Lho, wis sekolah ra nggo buku. Kula pun hafal kok. Apa? Tenan? Enggak apa. Al-Muwatta ta sing siji. Wacan telung dina ki diwaca dung. Sampe teko Imam Malik, ngono ya. Wah, ngomong cawe, ngerti dak. Baik Imam Syafi'i. Ibab ilmu. Pak Adina waqala dikacapu Zubair bin Abi Bakar. Kataba ilayya ngono mesti le maca kuwi. Mungkin baca ila abi yo kena. Piye le maca kuwi. Kataba nulis layang. Menawa ngono. Ilayya maring ingsun sapa abi bapak ingsun bin Irak ana ing Irak. Isi surate alaika bil ilmi. Alaika natepana sira jare bapake bil ilmi klan ilmu. Niki anu Abi Bakar jaman cek neng Irak ya. Kirim surat karo bapake dikon tetepi golek ilmu. Fa enaka mongko sedune sira iku iniftakar ta ngono ndak iftakar ta iki. Mun fakir gara-gara kuwi. Iniftakar ta ngono. Ora iftarak ta. If hakir fakop ro nif takorta ngoten insyaallah. Nggih ngoten. Lintu betaane niku. Nek nif tarokta. In iftarokta. Hamzah fa ta iftakorta. Fa ta kop ro tak celeret iftakorta.
Lamun mlarat sira kana mengkono apa ilmu laka maring sira iku malan bondo. Nek kowe wis golek ilmu akeh kok mlarat, ya bandamu ilmu kuwi. Ngono. Wa inistagnaita lamun sugih sira kana mengkono apa ilmu laka maring sira iku jamalan pepaes utawa kebagusan. Kita golek ilmu. Ilmu ki engko lamun kowe engko sugih ilmu tapi melarat, bandamu yo ilmu kuwi. Lah kowe engko dadi wong sugih, ya perhiasamu ilmu. Si fulan kae bakno sugih alim lho. Oh jenenge takkidul madh bima yusbihudam. Ngono jare. Kae sugih, bakno sugih alim. Lomo. Mestinya kan kaya ngono nih, tapi kan ndak. Mahukiyah, bahaka dalika. Bahaka nyeritakake apa mahukiyah. Mahukiyah diceritakake apa dalika mengkono-mengkono. Cerita. Kisah. Piwasaya Luqman ibnihi ing dalam pira-pira wasiate Luqman maring putrane. Luqman Hakim kuwi anu biyen budak ya, budak hitam. Budak hitam. Ditakoni zaman dadi patih atau dadi perdana menteri zaman Nabi Dawud, sampai niku budak hitam. Kok nganti dadi perdana menteri niki karir sampean napa? Karirnya kok meningkat sampai dadi perdana menteri. Dahabe Luqman, aku ki di sembarang ditugasnya tak nyanyi saapi-api. Sembarang tugas dinyanyi saapi-api. Munggah. Kala ngendika sapa Luqman, ya bunayya. He anak angger ingsun. Jalisil ulama wa zahimhum birubataika. Jalis lunggono sira al ulama ing para ulama. Wa zahimhum lan deseka sira ing ulama birubataika kelawan dengkul loro ira. Nyedek ngono. Pekon sedeku. Dikena. Wa inna Allah ki apa ya kudu ngono, mesine kan yo tunggale ridak ke mang Gusti salah kelendangan ngono. Wa inna Allah sunna Allah subhanahu wa taala iku yuhyil quluba. Nguripake sapa Allah ing pira-pira ati binuril hikmati lan nuring hikmah. Ilmu manfaat. Kama yuhyil ardo kaya nguripake Allah ing bumi biwa bidis sama lan udan. Bidis sama ya udan. Dan langit udan sangka langit tegese. Maka ngendika sapa ba'dul hukama. Setengah itu sebagian ahli hikmah. Ngendikane ngene. Irama tanake mati sapa alim wong alim bakahu mongko nangis ing alim apa al-khutu iwa fil ma'i ing dalem banyu wa tairu lan manuk fil hawa ing dalem awang-awang ning awang-awang manuk ning darah iwak-iwak padha nangis manuk-manuk ya padha nangis mergo wis sapa sing ngomongi lek kiyaine mati. Manuke wong wis kuwatir lek wis ndekne sing ngomongi lek wong mateni manuk lek anu kudu dibeleh kan ndak ngerti hukum. Nang itu wakake ngono. Wah ya kudu lan ilang. Atau kudu ilang apa wajhuhu wajah ulama. Ning wala yumsa ora dilalekake apa zikruhu tinuture ulama alim ya alim kuwi iki mbiyen saiki ora patek saiki anu kok
Jajal ki aneng Pak Kiai mati ngono. Kira-kira beritane cek rame matine Inul. Tenan. Apa dia kan kelingan matine anu ki sapa? Ikel sapa? Tasik Malaya gitu. Ah, Ike Ardila. Sama lewat kono kan dipasang tuwekan makam Ike Kardila. Metu kok Tasik Malaya. Aku wis liwat tok. Wah, kene to makam pasarku kayak aku ya kono. Ana yang tekene, wape tekene ora mekur makam Sri Gading ngono kan. Payu templekan ku ndak di bingkai Bu. Apik ngono. Tulisannya dalam kaca. Mangklung ning dalan. Di sini makam Ike Kardila. Tasik Malaya. Ono. Kundang kuwe. Nah, zaman sidane Gus Maksum Mbah Khobir ora klebu TV yo. Mbah Kaya Khobir. Ora klebu TV. Oh, ya. Sapa sih yang beritane? Wong buku ora krungu kok. Memang tidak ada perhatian sudah. Ano. Si penyiar-penyiar ki ora kalem menyiar. Lek Mbah Maksum eneng siaran. Eneng sing rono mergo gue arah dibayar TV ora gelem arek. Wa qala Zuhri rahimahullah. Nanti ke Zuhri rahimahullah al ilmu ben orang kemiarne ditangisi iwak-iwak rumah-rumah. Al ilmu dzikrun. Al ilmu ta ilmu ku dzikrun dzikir wala yuhibbuhu ora dem ing ilmu sapa ila dzikranur rijal. Kejaba wong lanang-lanang sing ahli dikir ngono mesine manane. Lek kleru yo benakno dhewe. Fadilatu ta'alumi fadilahe to kaluyane keluberane kepunjulane kautamane ta'alum luru ilmu tak taklum amrih ilmu amal ayat anapun pira-pira ayat iku faqaluhu ta'ala dalile sing utamaake ilmu menurut ayat ngene falaula nafara mbok iya to budal min kulli firqatin saking saben pantan minhum sangka firqah sapa ifatun yo rombongan to yo pantan cilik liya tafaqahu supaya mendalami agama ngono. Ya tepaku supaya paham agama sapa firqah ngono. Fitini ing dalam agama. Iki ngene, iki lek mana sepintas kaya-kaya sing budal kan sebagian. Iki ndak ngono wae. Aku tahu dhisik tau ndelok ning sawi kitab terang kena. Mari. Iki mbiyen kan ya. Nalika Kanjeng Nabi nganjurake kautamane perang. Ki Madinah kan hampir suwuk, wong melu perang kabeh. Saking pentingnya perang, tur lek ngeri dianggap nyawai. Nah, dia kan repot. Kanjeng Nabi kita turunan ayat ojo budal kabeh. Sing perang iku sebagian ae, sebagian yang lain kudu ana ngomah nunggu Kanjeng Nabi mendalami ilmu. Iki sekarang kan ngene saiki. Pokoke sak kaum kudu ning budal mondok golek ilmu, ngono. Ngono ki kleru lek mati manane ngono. Sing kon budal ki sing perang. Nek kon mah Pi zaman Kanjeng Nabi nek kok mah. Lah saiki omah perjuangan karo ilmu ki ya kudu dipake. Ana sing bertahan negara buat ilmiah. Wabeh kepung dadi insinyur. Dadi insinyur Poltek, sarjana hukum. Ya ben gitu lho. Ning eneng wis meneng ae ngono lho. Perang open nyoba ning pondok ngaji. Iki termasuk ojo budak kabeh golek ngejar duit kabeh lek wong-wong wis bodho balik nang masyarakat sapa sing ngomongnya aku
Wa qalu azza wa jalla ayat neh dawuh Allah taala. Fas'alu ahla dzikri ing kuntum la ta'lamun. Fas'alu padha takono sira kabeh ahla dzikri ing ahli ilmu padha karo dawuh Zuhri mang al ilmu dzikron ahla dzikri ahli ilmu ing kuntum lamun ana sira kabeh iku la ta'lamuna ora padha ngerti ora ngerti takono wa amal akhbaru anapun pira-pira hadis sing ngutamakne ilmu iku faqalu sallallahu alaihi wasallam dawuh ngene man salaka tariqan yatlubu fihi ilman man sapa wonge salaka ngambah sapa man tariqan ing dalan yatlubu kale nuprih tawa luru sapa man fihi ing dalam tariqan nuprih ilman ing ilmu sapa wonge mlaku ngambah dalan luru ilmu salaka mongko ngambahake sapa Allah bihi klan man tariqan ing dalan ila jannati sahala ndak salah kamu insyaallah. Hadis yang lain sahala ndak salah kamu. Sahalallahu ana sing sahala kok kelingan. Ning anu ning arba'in nawawi kan sahala. Nggih sahala ngono. Sahala mongko gampangake sapa Allahu ngono. Ndak salah ka sahala insyaallah tapi ya boleh ya sing salah tak. Tapi uruh riayane kok sahala. Kuwi nang kitab iki bener bisa golek iku. Sahala mongko gampangake sapa Allah bi iklan man tarekon ing dalem ala jannah. Sapa wonge ngambah dalan luru ilmu dening Allah digampangne dalan nang swarga. Naqala nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam innal malaikata latado. Innal malaikata astune malaikat iku latado. Yakti nyelahake malaikat. Ajakne khataha ing pira-pira suwiwine malaikat. Litali bil ilmi kedue wong kang luru ilmu ridon krono ridho bimakan barang yasna'u kang agawe sapa talib jarine Gusti Nabi malaikat iku lek eneng wong budal golek ilmu sak dalan-dalan di beberi suwiwi tak rasa ngeyak-nyak ini malaikat. Beber ngecar bandu nek duat di yupi. Atau oh ajene kata. Mesti ngecar ge, boleh dhuwur iki. Dan dhuwur ge payung ngono. Boyong. Berbene malaikat tak dirarno piye, Pak. Waqala sallallahu alaihi wasallam li an tagdu wa. Padha go jajak suwi kira-kira. Nakis wawi di antar dua krono yento esu-esuan sira fatata alama pengono mongko luru ilmu lupreh ilmu sira amrih weruh ajene amrih weruh sira baban ing sak bab nal ilmi saking ilmu iku di antar dua ku mutadae fi'il kok nggih mubtada, jareke fi'il mudhari iki lek ana aneh kuwi hukume dadi isim. Di antar dua krana yen ta utawi ngono kira-kira kuwi. Lah kok angel men maca. Iku khairun luwih bagus min antusoliyah. Katimbang yen ta salat sirami atar aten 100 rakaat. Esu-esuan lurungan sakbab ya lebih bagus nilainya timbang sholat 100 rakaat sholat sunat waqala ndika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam babun ilmi ya ta'allamuhur rajulu khairun lahu minad dunya wa ma fiha babun ta sakbab minal ilmi saking ilmu ya ta'allamuhu kang binyinau ing ilmu sapa ar-rajulu wong lanang iku khairun wih bagus lahu kedhe wong lanang minat dunya wa ma fiha kaliban dunya sak isine golek sak bab saka ilmu men takok terus mrene iki hukume
Pak Kyai, wah kuwi ngene. Oleh wis kuwi pijan timbangane salat 100 rakaat. Faqala sallallahu alaihi wasallam utlubul ilma wala bisin. Utlubu mubra kabeh al ilma ing ilmu. Wala bisin senajan teko sin, teko negara Cina. Jadi delok iki zaman Kanjeng Nabi Cina itu sudah lebih maju. Iso kayak sutra kono. Kayak sutra, kayak keramik nih. Cina lebih dulu. Sampai percon nih jadi Cina menemukan bahan peledak. Kayak Cina kayak ini suge-suge banyak ilmu lu dhisik. Tas rekep. Zaman aku neng Pekalongan kan Mbah Yai Maksum Lasem oleh tindak atau oleh ndak ngerti aku judulnya neng sing genah pas nisfu Saban Mbah Yai Maksum kuwi ngenengne macan nisfu Saban neng omahe santrine jenenge bapak santri jenenge Mbah Haji Abu Nawar. Ya titik ngono. Beberapa orang ya maca Yasin nisfu Saban lho. Yasin ping 3 we. Aku sing mengecani dawe ngene. Wah iki lek golek ilmu aja ado rono. Nyong lasem cukup. Utlubul ilma walau bisin, golek ilmu senajan teko sin teko negara Cina. Cukup nang las. Dia penduduk Lasem iki sekian persennya kan Cina. HDP Cina, RT ini Cina. Jadi yang Lasem itu cukup persen. Ansip ya Cina. Tegenggek ya Cina. Banyak mayoritasnya ki Cina. Nah ini utlubul ilma walau bisin kuwi nyang Lasem. Ini ono dak iki ya. Karo dua kaya dongeng-dongeng aku sing kelingan mazhab Maliki mazhab wong kopro. Mazhab Maliki ngene ya. Pokoke ndi kewan kok halal dipangan daginge kuwi suci ora najis uyuh sak tletone. Kaya ngono kuwi jare ya maksud kuwi mazhabe wong kopro. Oh. Lah sing nggih wong Sahara kono, lha wong Afrika abot kok mazhab Syafi'i banyu kudu bersih. Turong kolah. Ya kene perang-perang kolah dijani grameh lah kono. Jadi mazhab Maliki ki sing mlaku ning Afrika, ning Sudan, ning Sahara kono. Ya, teman saya dawe Mbah Yai Maksum, mazhab Maliki mazhab wong kopro. Kini gandeng NU mazhab wafat. Dadi eneng khotib ta imam masjid nggonmu si sarung nek tletong nyanggepen wah pas ngangge Maliki. Tapi jalan kalau nek ditakne kok NU kan apa ya. Jung ya. Waqala sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Talabul ilmi taikul ilmu iku faridatun banget fardune. Tunggane al-alamah ngono kaya banget alime tak iki tak apa jen tak umbal kok. Faridatun banget fardune ala kulli muslimin ing ngatasé saben-saben wong Islam. Jaman aku ning pondok mbiyen ndak diterusne maca kowe. Talabul ilmi faridatun ala kulli. Silakan ora. Nah ya dong. Oh. Bos. Anak kulit tok titik muslimin itu nih. Maka nanti kuli-kuli wajib golek ilmu. Juragan-juragan ora. Nah, dalil dipotong sak mono piye? Wa qala sallallahu alaihi wasallam al ilmu khazainu. Al ilmu ta ilmu khazainu pira-pira gedung. Mafatih kuata pira-pira saka utawa anak kuncine gedung iku soal eling-eling pas alu takono sira kabeh. Fa inna mungko sira kelakuan iku jaru diganjar
fihi ing dalam ilmu to soal sapa arbaatun wong papat. Padha takono babagan ilmu. Lek kowe engko nakokake bab ilmu ana kono sing oleh ganjaran ora mung awakmu dhewe, sing oleh ganjaran wong papat. Sapa? Asailu siji sing takon. Wal alimu loro sing alim sing jawab mesine. Wal mustami'u lan wong sing krungu amrih krungu. Wal muhibbu lan wong sing demen lahum maring wong telu. Demen wong telu sa'il alim karo al mustami'. Laqala andika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Layam dari lil jahili ayaskuta an jahlihi. Layam bagi ora prayoga lil jahili ketimbang butuh apa ayaskuta yen to meneng sapa jahil ala jahlihi ing atase budune jahil. Ora apik wong bodho ki nrimo ning bodhone ning kudu takok. Wala lil alimi lan ora prayoga ketimbang alim apa ayaskuta yen to meneng sapa alim ala ilmihi. Ing atase ilmune alim bil hadis dalam hadis wadang alih bil hadis abi darin bunda dipasang al ngono gini kok panjangi nggih babi hadis abi dar dalam hadis abi dar alih kok kene kok rada anu huduru majlisi alimin afdalu min sholati alfi rakaatin. Kuduru majlisi alim entawi ngadiri tandakane majlisi wong alim iku afdalu luweh utama luweh apik min sholati alfi rakaatin katimbang salat 1000 rakaat wa iyadatu alfi maridin lan iadah ngendangi 1000 wong lara wa suhudi wa iyadati ya wa suhudi alfi janazatin lan nyekseni 1000 janazah. Faqala ya Rasulullah wa min qiraatil Qur'an. Wa min qiraatil Qur'an lan saking maca Qur'an katimbang menawi dibanding kalih maca Qur'an. Faqala jawab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yanfa'ul Qur'anu ila bil ilmi. Walian tahu apa to manfaat apa to Al-Qur'an ila bil ilmi lan kejebok lan ilmu lah bareng kanjeng Nabi disebut preso dibanding kalih Qur'an maca Qur'an kanjeng Nabi jawe malah apa yang manfaate Qur'an tanpa ilmu tajwide kleru kan ya ora bener. Ini rubah qari'in wa Qur'an yal anu pirang-pirang sing maca Qur'ane kuwi laknati diterapne ning jamaah tahlil ana mubalik jamaah tahlil wong tuwek wong desa didhawuhi karo Pak Kiyaine kuwi wong salat kuwi lek Fatihah ora fasih mundhak dosa kaya ngono. Nah, akhirnya wong kaum itu kan bingung. Piye iki salat kok tambah dosa? Kok genah ora genah maca Quran. Di antara salah satunya mlayu nang gone Mbah Kaji Majid, taklet niku jane dos pundi Pak Kaji. Jawe Pak Kaji Majid kadang ya ora iso macam-macam jawe amrih penake ngono. Ngene lho Pak, ora usah bingung. Salate kaya wong mluku. Pokoke buruh mluku buruh ini masih ora diburuhi ngono lho. Tapi aja nuntut opah akeh. Lah kok ganjar sithik Gusti. Lah kon melek. Jika ora napis ngono. Ngoten nggih. Wis ngono ae buru ngono. Ana wong pinter mluntan buku tapi ra gelem buru sapa sing ngopaya. Cah sampean nyang ngono ae. Wong nggih kadang marah yo sawe ngono tok wis. Tapi ya kadang tuwek. Jenenge kadang tuwek dikapane. Dalilku yang mekon ngene lho yo. Kuwi ukur-ukur kan iso maca perkara salah. Nek kan maca. Wong salat ki meneng oleh ora iso. Kayak ngono to kowe. Pokoke meneng sekadar sak suwene Fatihah ki oleh lho.
Apa ora iso maca Fatihah pancen yo ndak iso, belajar yo ndak iso. Kuwi kan salat maca zikir ping 7. Utama ora ndak iso zikir meneng tok. Kira-kira sak suwene maca Fatihah. Ngono bener. Maca gradu-gradu ben ganjar sithik ngono aku mikir. Aja kereng-kereng lah nang ngono ya. Hebat monggo. Aku tahu ditakoni. Pak kaji enten tiyang. Kawit cilik niku nggih Islam. Ning le mulai salat pun sepuh. Pun pensiun saking segala pekerjaan niku lajeng wiwit belajar salat. Niku kodo napa mboten? Selama balik lho. Kadane para. Aku jawab ya bingung. Tak jawab aja kodo, kancane wong iku akeh kabar sida ngono. Tak jawab ndak kodo, mesine balik lek Islam kan kudu kodo. Akhirnya bingung, jalan pintas jawab niku lek kober sampean kadani. Hukum lek kober bareng ngono ki. Ya kan angel ya jawab. Nah, terserah aja. Niku lek kober sampean kadani. Ngono tok kowe jawabane. Kiai ning pondok jawab santri kan kudu tugas dung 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 ngono. Maklum to. Lah iki ning masyarakat to. Nek kober sampean kadani. Nah, kober ya usahane ora kober. Nah, waqala. Tidak. Waqala salaman ja'ahul mautu wa wayatul ilma yuhya bil Islam. No. Fa bainahu wa bainal anbiya fil jannati darajatun wahidah. Berduri sak ngono. Manut ae sapa iku jaahu, teko ing mana pol mau mati, muga-muga kingko. Wa wa kae taiman, iku ya 30 sapa man al ilma ing ilmu. Liyuhiya drapun ngurip-ngurip sapa man bikan ilmu al islama ing Islam. Mabainahu mongko antara man mabainal anbiya antara para nabi fabainahu tak sah fil jannati ing dalam surga apa darajatun wahidah derajat siji wong sedeng golek luru ilmu kanggo ngurip-urip Islam mati persasat amor nabi sok neng swarga ngono. Muga-muga aja kengko. Ku bar sarapan teko kafe bareng kan gak lerang kowe. Wa amal asaru. Kan jam itu lah. Tidak jam itu. Rantik jame kesentuh titik niku. Wa amal asaru anapun asar. Asar ya dawuh sahabat biasane ngono. Pakola niku sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu iki. Dalil tapo. Dalil tu ya. Taliban pa'adas tu. Ngono. Dalil ta ya terserah lah. Dalil tu ino sapa ingsun. Taliban kalinubrih. Fa'azastu mongko moyo ingsun matluban kaliden goleki pengono kayak golek ilmu panjo terutama lek cek bocah nang mondok ngono kan kadang merasa tertekan dan merasa ino kan kalah menter kok kancane sing perawat perpatan kene ngaji kayak iku duwite kok dilek-golek duwite apa sementara kancane pung karena merasa tertekan tapi tenane engkau pada satu saat akan lebih aziz wong sing golek ilmu maka zalika belah kalah sementara maka zalika kala kaya mengkono ngendika sapa Ibnu Abi Mulaikah rahimahullah maraitu ora ningali sapa ingsun misla bena Abbas ing upamane Ibnu Abbas
wong sing mengidolakan Ibnu Abbas termasuk jenenge Ibnu Abi Mulaikah. Aku urung taruh wong sing madani Ibnu Abbas. Masalahnya ngene. Idza ra'aituhu nalikane nyawang ingsun hu ing Ibnu Abbas. Ra'aitu mengko nyawang ingsun aksana nas ing wis baguse menungso apane wajan wajahe. Aku urung tau wong sing kaya Ibnu Abbas. Nek tak sawang fisike dhek paling ganteng wajahe. Kaya Mbah Yai Ali ning kene. Almarhum. Wa idza takallama nalika gunuman sapa Ibnu Abbas fa'arabun nas mongko luweh arepe menungso apane lisane bahasa Arabnya indah. Wa idza afta nalika naleh fatwa sapa Ibnu Abbas fa'aksarun nas mongko luweh akeh menungso apane ilman ilmune. Dia sedang berbicara tentang ilmu ketok wong sing ilmune akeh. Nek tak sawang fisike dek piadeke wajah yang ganteng. Aku tahu kelumpukan yang Balai Rakyat ya. Balai Rakyat tolong aku. Sangat nih kan Al-Mukarram di kelompok nih. Rumangsa aku loh. Gesak tanah Jawa bagian Tulungagung nih. Sing ganteng kaya Mbah Yali kok ndak eneng sakmono kaya. Ya cek rada enom jaman. Dal kok arep ya Gufran mak nasib dadi ning ati ngono ya ngono. Pak Gufran komentar ngene. Wah, kelangan kiai. Dak. Tapi kelangan wong bagus aku. Aku sing manten nang nutut perkara Pak Yai Ali. Kelangan wong bagus. Tadi kesalahan ki adil ngono. Wong ki ben takabur, ben aja minder. Ngono. Dicek rasane Mbah Yali. Mbah Yali guan kaya ngono ki ben aja takabur rumangsa ganteng, garwane ora pada ayu. Fisike ngono ya. Bunyaine ya ngono, aja minder, jangan merasa elek. Elek bojoku kan paling bagus, napa? Ngono ditemu ngono lho. Aja kok senane. Lah kayak ngrasane. Sama itu Gusti Allah. Wong ben imbang ngono lho, wong wis setengah. Ben aja takabur, ben aja minder. Hitam ngono kuwi. Ngono. Jadi mau ya ndak ngono kan ya. Tapi tahu ana kedadian. Wonge ayu sing lanang bagus ki Mbak Ayuku. Mbak Ayuku Siti Amel ki ayu tenan jaman semono jereke wong mau. Bojone Haji Abdul Nasir kok ganteng, tampan, gede dhuwur. Kata yo kabeh berguna di masyarakat. Apa entekane? Dikna mati kabeh. Delok kowe bojo bagus, ayu, setel, ndang mati. Itu tenan iki kowe. Alat sing kencang. Oh, perlu pincang titik terima. Satu uang. Ya tenan Mbak Ayu kan Kang Ajaib kan termasuk wong. Ya kangge ning masyarakat. Wong Mbak Ayu kuwi ketua muslimat. Ya. Ya kakakku yo ket jaman 6 kan yo ketua Ansor, ketua NU. Banter ngono kuwi. Kayak ya cari tambah sugih. Piye? Ora mati lah kakean. 49 mati aja. Nanti ganteng-ganteng. 49 sing mati. Urung 50 tok. Ya ceminder lah. Bojomu elek bene. Ben awet urip. Wah. Oke. Wakala Ibnu Mubarak, ndika sapa Ibnu Mubarak iki ngomong nek wong bagus. Ibnu Abbas iki kalingan Mbah Yai Ali to. Ana kiai bagus pinter. Ya men disuto titik no garwane yo kuwedi. Ya disuto. Punyane kan ya tak betul. Tapi lek rasane kuwi yo. Ya. Mbah Yai Bastami iki yo lucu. Ki Bastami gurune wong sak Jawa Suluk. Kadang papan badan. Punya Ali kan lungguh ning amben mestet gitu. Kulo men kulo kan ngono ya. Iki pasane. Loh. Jongki kok malah loro.
Oh, enak kangen ning sampinge loro. Kita punya nyali kita jogging ada anu. Sampinge loro. Oh ya keluarga ngono ki yo. Masyaallah. Gak ngrasani bahaya iso. Ya, muga-muga diwelasi dening Allah kabeh ilmune manfaat nang santri-santri sing teko saiki. Masyaallah wa qala Ibnu Mubarak. Mendeka sapa Ibnu Mubarak sik kas. Rahimahullah ajib tu liman jan saya tak kata menit kok bagaimana ajib tu gawak sapa ingsun liman maring wong lam yatlubil ilma sing ora golek sapa man ora luru sapa man ing ilma ing ilmu kaifatat nafsuhu ila mukarramatin kaifatat kaya narik to utawa ngajak ing manapa nafsuhu atine man ilam makramatin maring dimulyakake aku nggumun ana wong ora gelem ilmu tapi pengine jadi orang terhormat no lek rapat pengine al mukarram sapa sing gelem al mukarram ora ndek ilmu aku mana aku ngono jarene Ibnu Mubarak kalau anda dapat turkukama inilah arhamu rijalan ini sudah engson kula arhamu orang masih engson rijalan ing wong lanang karoh mandi kaya walas engson di akati rojula ini maring salah sijine wong lanang loro aku ora masih wong lanang kaya walasku salah sijine wong lanang loro iki rajulin wong lanang siji yatlubu numprih rajul al ilma ing ilmu wa yafhamu lan ora paham sapa rajul wa rajulin lan wong lanang yafhamu kang paham rajul al ilma ing ilmu ning wala yatlubu ora golek sapa rajul ing ilmu wa kala ngendika sapa Abu Darda radhiyallahu anhu li an ata'lama apa yen to nuprih sapa ingsun masalatan ing sak masalah iku akabu luwih demenake to ilaya maring ingsun to iku akabu luwih demenake apa ta'alum ilaya maring ingsun men kiamil lalaten katimbang ngadeg sewengi ngono jare Abu Darda sak masalah ilmu dibanding karo ngadeg salat sewengi cik demen golek sak masalah menurut Abu Darda. Kala ndika sapa Abu Darda adon kaya maneh alim utawa wong alim wal muta'allimu lan wong sing bibinau iku sarikane kanca karone fil khairi ing dalem kebagusan antarane muta'allim karo alim kuwi kanca cekuton ing dalem kebagusan fil khairi kuwi wasairun nek sekiranya menungso ku hamajun hamad ndak roh maknane la khaira fihim ora ana kebagusane fihim ing dalem nas hamad ki wong sing ora ning kebagusane ngono cara jawane apa wong ora ning apike ngene iki wong ora ning apike ngono ning cara apik hamajun kuwi liya manusia yang lain TV mono kali yang lain lewat ngono kae. Hamajun ya korofi. Bakola ngendika sapa Abu Darda atul maneh kun aliman kun ana cira kun aliman wong alim au muta'aliman tawa sing bibinau au mustami'an tawa sing ngrungokne wala takun lan aja ana cira iku arabiah sing kaping 4 fatahlik atau fatahlak mengko rusak sira jarene Abu Darda kowe dadi wong alim lek ora iso dadi muta'alim lek ora iso ya ngrungokno ae lek ora iso ya aja nganti kowe dadi orang yang keempat rusak kowe engko ora gelem ngrungokne ora gelem mipinau ora alim mat kowe iki nah kala dhewe sapa ataun majlisu ilmin yukafiru sab'ina majlisan min majalilahwi majlisu ilmin majlis ilmu kuya kafiru nglebur apa majelis ilmu sab'ina ing 70 apane majlisan majlise min majalisi lahwi saking pira-pira lungguhan lahan
Kala ndika sapa Umar radhiyallahu anhu mautu afi abidin utai matine 1000 ahli ibadah imil lail kan ngadeg ing wayah bengi imin nahari ing poso awan iku ahwanu luweh enteng atau luweh mayat min mauti alimin saking teka timbang matine wong alim siji basirin kang prayetna ta waspada bi khalilillah lan khalali Allah wa karamihi lan karami Allah jarine Umar radhiyallahu anhu wong alim siji kuwi lek mati nilaine lek dibanding karo ahli ibadah sing sewengi-wengine salat awan poso wijik buat matine wong alim nek ngono matine 1000 ahli abid jadi ngene saiki mama awake iki nyoper auto wenceng ya dibanting kanan nabrak wong alim banting kiri nabrak 1000 ahli ibadah tabrakna sing 1000 kaya ngono ora diskriminasi iki saking penting ilmu dadi abot wong alim iki nabrak wong 1000 ndak masalah mati kabeh biar timbangane mati wong alim siji ngono disebut alim sing sepiro iki kurang yo angel makalah Syafi'i dikatamne kurang orang lari makalah andika sapa Syafi'i katamne sak bab dis makalah Syafi'i andika Imam Syafi'i radhiyallahu anhu talabul ilmi ta golek ilmu iku afdalu luwih utama lan nafilati katimbang salat sunat apik golek ilmu makalah andika sapa Ibnu dengan ngaji ya susah grup 1 ora grup 1 aku ngaji ya nggak ngono lah iki motivasi ya talabul ilmi tegak ilmu afdalu ta'amana nafilah katimbang salat sunat kala ndika sapa Ibnu Abdul Hakam rahimahullah kuntu ana sapa ingsun iku indah malikin ana sandinge Malik jaman aku nyantri ning gone Imam Malik jari Ibnu Abdul Hakam akra'u maca ingsun alaihi ing atase Malik akra'u disen beguru lah al ilma ing ilmu jaman aku ngaji ning gone guruku Malik pada kala mengko manjing apa duhru salat duhur fa jama'tu mengko ngumpulake ingsun al kutuba ing pira-pira kitab li usolia sapun salat ingsun bukuku ndang tak kelompokne kitabku tak kelompokne siap-siap salat duhur kala mengko ngendika coba Malik ya hada maladzi kumta ilaih bi afdhala mimma kunta fi ya hada iki bocah antri maladzi ora mau tai barang kumta kang ngadeg sira ilaring ma iku bi afdhala kok luweh utama bi mimma katimbang barang kunta kang ana sira iku fi dalem ma ngono ora tuh nah salat luhur sing kok siapne jamaah luhur kuwe ora kok luwih utama timbangan sing kuwe sedeng sinau ngono kuwi ora. Yakin utamane yang penting tidak usah kesusu lah. Sedang bicarakan ilmu, panjang sholat, segera dikukuti, kan zaman ini kita sedang dalam keadaan yang lebih penting. Boleh ditunda kok raja jamaah tidak masalah. Ngono lho. Wong ki yo kadang-kadang dalil iki di ngono niku memang wis ora wis ngaji ndak salah sunah. Nek hadis ngene ngrasane kuwi dosane luwih abot timbang zina. Akhirnya dipraktekne kan rusak iki. Ana mung ra gelem ngrasan tapi mlutus piye. Nah, rusak. Apa mau perangkat hati-hati lho. Iso mutus ki moden bareng ngono. Cek moden bukur. Lah kerep tetukan macam-macam aja. Meterne wong yang pengadilan. Yang ngono kan. Moden berbahaya sekali. Oh, moden kelas tinggi. Moden bukur, bentuknya titik lah. Enggak ini. Tapi lek gelem anu ya, lek gelem kreatif.
Bakalan tekan nanti. Ida kunta, ida sokat nalikane sang poniatu ka poniatun ya. Nek niatmu bener, lek ilmu ki luwih apik. Bakalan dicapuk dadak budadak neh radul anu man ro'a dua ya tolabil imila sabi jahatin lakot nakoso fi ro'yihi wa akli dari Abu Darda man sapa wong ro'a mandang sapa man anal dua sune esuan esu-esuan ila tolabil ilmi maring keluru ilmu kok mandang lae sarana apa wudu tolap iku bijahatin jihad ana wong di pandangan budal esuk ke ilmu ki gak termasuk jihad fakot nakoso mongko temen sudo kurang apa firo yihi penemu neman wa aklihi lan akaleman kok ana wong nilai mangkat rebu esuk golek ilmu ndak dianggap jihad oh wong nilai wong kurang akale Prabu Fadilatu Ta'ala wallahu alam bisawab alhamdulillah